Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi rafa'a bil ilmi unasan wa adzalla bil juhli akharin wa ja'ala ilmal fiqhi imadan li hadzal din. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para jamaah sedaya ingkang sangat kawula hormati, alhamdulillah dalu punika kita sedaya dipun paringi kesempatan pitulung taufik hidayah saking Allah Subhanahu wa taala sehingga kita saged berkumpul wonten mriki majelis kanthi kawontenan sehat, kanthi kawontenan aman, kanthi kawontenan alam ingkang sae dumateng kita sedaya. Mugi-mugi rasa syukur kita maring Allah Subhanahu wa taala ndadosaken kita sedaya termasuk dicatat sebagai hamba-hamba Allah ingkang pandai bersyukur. Allahumma amin. Menawi dalu niki kita tasik dipun paringi rahmat kalih Allah arupi udan. Nggih, udan niku napa rahmat napa azab? Rahmat, nggih, rahmat. Memang kadang-kadang wonten di beberapa daerah niku ketika hujan banjir, nggih. Nah, wonten beberapa daerah niku udan malah angel ngombe. Nggih, napa? Soale sumure gak kenek dipurih, soale kebek kali banyu udan, akhire ngombene kangelan. Nah, kita niki subhanallah ting satu daerah yang begitu nikmat, begitu indah, udana yoga banjir nggih, banyune nggih gampang, lemahe nggih anteng nggih. Di beberapa daerah dipun paringi kalih Gusti Allah tanah ingkang boten anteng. Ketika hujan titik wis banjir. Bahkan wonten teng ngantang mriki sing kekurangan air nggih. Ternyata kita sedaya dipun paringi gampang kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala, mangkane monggo kita gedhek-gedhekaken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mangkane lek di berkali-kali kalih Allah niku dipun singgung fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat mana lagi yang mau kamu dustakan? Nggih. Endi nikmat sing awakmu sik arep gak ngerasa syukur nang Gusti Allah iku dicoba hitungan. Nggih, coba dihitung. Kita niku begitu nikmat uripe, awake dipun paringi sehat, mangan ya isik paringi enak. Gak duwe dhuwit sing penting mangane enak. Timbang sugih dhuwit gak enak mangan nggih. Anggur sugih dhuwit nggih enak mangan nggih. Tuku apa-apa isok ya oleh mangan sembarang. Ana sing duwe dhuwit akeh tuku sembarang kuat tapi mboten oleh dipangan nggih. Ngombe ya gak oleh legi, mangan kudu ditimbang. Lah jenengan niku tahlil sedina ping 4 niku lho ya mangan terus ya mlebu terus nggih. Alhamdulillah pun monggo kita rasa syukur niki terus kita kumandangkan di dalam hati kita. Kita sampaikan kepada keluarga kita, ayo ngedekno rasa syukur. Kadang-kadang wonten wong niku gak patek nriman, dikei blanja titik rame, belanjani akeh bengok-bengok. Iso wonten mawon ngoten niku nggih. Niki berarti kurang syukur. Kadang-kadang bojone mulai kebengen muring-muring, mulai bengi men. Alhamdulillah sik gelem mulai timbang ora mulai nggih. Nggih niki berarti napa mawon ingkang kita rasakan kita ngedhekaken rasa syukur pun insyaallah la in syakartum la azidannakum. Jika kamu bersyukur pasti
pasti la azidannakum ada dua kalimat taukid teng riku lam kalih nun taukid saqilah. Jadi benar-benar pasti akan aku tambah nikmatnya kepadamu. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Dan jika kamu itu ingkar, tidak mau bersyukur, Allah itu berpotensi bisa jadi Allah akan memberikan azab. Bisa jadi Allah memberikan azab. Jadi boten mesti. Tapi lek wong syukur mesti diparingi rahmat. Lek gak syukur bisa jadi di azab. Jadi Allah niku begitu rahmatnya sampai ngadab niku lho mboten mesti. Berpotensi bisa jadi Allah itu memberikan azab. Tapi mboten mesti diberikan azab, tapi bisa jadi diberikan azab. Tapi lek wong syukur mesti diparingi rahmat. Ini lho, itu hebatnya Gusti Allah. Kataba ala nafsihi rahmah. Allah itu memastikan di dalam diri Allah itu sifat rahmat. Jadi begitu sifat rahmatnya Allah itu begitu agung, begitu besar. Monggo kita dalam keadaan apapun kita nggedhekaken rasa syukur kita maring Gusti Allah. Nggih pokoke guyu niku bentuk rasa syukur. Pokoke jenengan guyu ngoten niku berarti napa? Syukur. Oh, wong kok merengut nggih. Niku berarti nduduhne kurang syukur, nduduhne ngresula. Nggih. Kadang-kadang ketok bojone merengut, ketok wong liya guyu. Niki wis wolak-walik ngoten niku wis mboten pas. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tasik melanjutkan ingkang berkaitan kali salat jamaah. Nggih. Teng mriki kula badhe menyimpulkan beberapa hal ingkang berkaitan kalih salatul jamaah. Sampun kita bahas agak panjang ingkang berkaitan kalih salat jamaah. Teng mriki wonten beberapa kesimpulan ingkang penting kangge gampangaken kita sedaya untuk memastikan tentang salat jamaah ingkang kita lampahi. Bahwa jamaah itu adalah rabtul sholatil makmum bi sholatil imam. Menyambungkan antara sholatnya makmum dengan sholatnya imam. Jadi nyambungno. Nah, ini jenenge jamaah. Sehingga jamaah niku agar disebut dengan jamaah bersambung, maka harus ada imam dan makmum. Kudu ana imam karo makmum, itu disebut dengan jamaah. Fadluha kabirah, keutamaan jamaah niku besar sekali, kathah sangat. Sehingga sampai disebutkan wala yatahawanu biha illa man fi qalbi nifaqun. Kama qala ba'duhum. Sehingga tiang ingkang meremehkan salat jamaah, orang yang meremehkan salat jamaah itu tidak ada kecuali di dalam hatinya nifakun sifat munafik. Nah, orang yang remehno salat berjamaah itu tidak ada kecuali di dalam hatinya niku sifat munafik. Nggih masih gak budal tapi ojo ngremehno. Ngoten nggih, masih gak budal tapi gak oleh ngremehno. Nggih, pun. Dan faedahnya kata sangat, fadilahnya, faidahnya besar sekali. Yang pertama, al-aitqu wan najatu minan nar. Diamankan, dimerdekakan dan diselamatkan dari api neraka. Jadi jaminan ini napa? Diselamatkan dari api neraka. Yang kedua, as-salamatu minan nifaq, diselamatkan dari sifat munafik. Diselamatkan dari sifat munafik. Yang ketiga, qabulus shalah. Salatnya itu sangat mudah, sangat berpotensi diterima oleh Gusti Allah. Lek wong niku salat ijen niku belum tentu mudah diterima. Meskipun khusyuk kadang-kadang ya khusyuk niku mboten mesti 100%. Niki sik angel diterima. Tapi ketika tiang niku salat jamaah niku gampang salate diterima. Kados kula nyontokaken singen lek wong dersan maca bareng sret ngoten niku nggih. Niku kaya bener kabeh. Begitu maca dhewe-dhewe lho tibake konangan lek salah. Makanya tiang niku lek salatnya berjamaah niku gak ketara eleke.
Kaya-kaya bener kabeh ketika salat niku, sehingga niki sangat berpotensi salat niku diterima kalih Gusti Allah. Yang keempat, maghfiratudz dzunub, diampuni dosanya. Dosane wong salat jamaah niku gampang diampuni. Jadi ngeten. Permintaan kita kepada Allah yang paling besar, yang paling penting di akhirat itu adalah maghfiratudz dzunub, diampuni dosa. Jadi diampuni dosa niku paling spesial. Nanti di akhirat niku setiap orang niku pasti bawa dosa. Dan orang yang paling indah adalah ketika dosanya niku diampuni. Nah niku nggih. Niku mangkane wong niku lek wis dosane diampuni resik niku gampang mlebu swarga. Tapi lek dosane niki dereng disepuro, ya diobong dhisik, diresiki dhisik dengan api neraka. Makanya jamaah niku sangat mudah orang itu untuk diampuni dosanya. Yang kelima, al-ajru al-azim, pahalanya sangat besar. Nggih, sudah disampaikan niko bahwa ta'dilu khamsan wa ishrun atau sab'an wa ishrun, selisih derajatnya itu 25 atau 27 derajat. Ampun, daripada salat sendiri. Jadi salat ijen ping selawe utawa ping 17 lagek padha sepadan dengan salat jamaah yang cuma sekali. Nah, niki nggih. Terus daf'ul waswas wal hifdzu minasyaiton, dan menjaga menghindarkan dari sifat waswas dan menjaga dari godaan setan. Jadi wong niku lek salat ijen niku gampang digodha kalih setan. Makane biasa lek salat ijen niku gampang sekali lali jumlah rakaat. Nggih mboten? Salat ijen niku iki mau pira ya? Tak tinggal napa jenenge melengos diluk atine pun lali. Nggih. Padahal mek ngeling-eling udan iki mau mulai jam pira. Mek mikir ngoten tok, niku pun lali jumlahe rakaat pira. Lah niki berarti napa? Salat sendiri itu sangat mudah digoda oleh setan. Lek wong niku mangkane seneng setan niku, ayo ojo gak usah jamaah. Wis salat ijen ae. Engko awakmu jamaah nang masjid diomongi wong dengaren, nggih. Ngoten niku wis jenenge setan sing nggodha. Nggih, pun. Niku diantara faedah-faedahnya. Nggih, di antara. Pun. Lajeng pundi salat jamaah yang paling afdol? Yang pertama adalah salat Jum'ah. Sing paling afdol jamaah salat Jum'ah. Kenapa? Karena niki hukumnya wajib. Pun. Yang kedua jamaah subuh. Lah jamaah subuh niku paling afdol. Mangkane paling abot. Nggih, paling abot. Mangkane paling abot niki sehingga ganjarane paling gede. Nomor 3 jamaah isya. Nomor sekawan jamaah asar. Nomor gangsal jamaah zuhur. Yang terakhir jamaah maghrib. Lah maghrib ini paling rendah derajatnya. Nggih, tapi paling kathah no paling titik. Paling kathah nggih, paling kathah. Mboten napa-napa, timbang gak jamaah blas ayo Pak, nggih. Nggih, timbang gak jamaah. Pun. Hukumnya salat jamaah itu menurut kaul yang muktamad adalah fardu kifayah. Kapan itu menjadi fardu kifayah? Ketika tidak ada jamaah, maka tidak ada syiar, tidak ada ketampaan Islam di daerah itu. Misalkan niki satu daerah yang kecil, gampangane sak desa ngoten nggih. Daerah niku masjide ya mek siji lek gak ono jamaah. Kabeh gak ono wong jamaah blas, akhirnya gak ketok iki jane ono wong Islami apa ora. Daerah desa iki ono Islami apa gak? Ya ono, iki Islam kabeh agama, kok gak ono jamaah. Nah, akhirnya wong sanksi, teng mriki ono wong Islam apa gak? Lah itu namanya ketika menampakkan jamaah di situ sehingga tampak banyak muslim teng mriku, niki jenenge syiar. Lah ketika ada prasangka semacam itu, nalikane lek gak ono wong jamaah akhirnya tidak tampak ada Islam teng mriku, maka jamaah niki menjadi fardu kifayah. Artine lek gak ono wong jamaah blas niki dosa kabeh. Nah niki fardu kifayah. Nah niku
Sedangkan menurut Imam Nawawi niki mangke dan juga menurut Imam Rafi'i bahwa hukumnya salat jamaah niku sunnah muakkadah, sunnah ingkang dipun kuatkan. Pun sebenarnya hukum secara rinci salat jamaah niku wonten pitu, hukumnya pitu. Pertama fardu ain. Hukumnya salat jamaah niku fardu ain. Kapan? Wadzalika fi sholatil jum'ah, nggih niku ketika salat Jum'ah. Dadi lek salat Jum'ah kok jenengan ijen-ijen niki mboten sah. Nggih. Niki tapi kangge wong sing wajib. Kangge wong sing wajib. Lek mboten wajib nggih mboten. Kangge wong sing wajib Jumatan niki melaksanakan salat jamaah Jum'ah hukumnya adalah fardu ain. Yang kedua fardu kifayah. Kangge sinten? Untuk salat maktubah, tadi salat 5 waktu niku alar rijalil al ahrar al muqimina al muqimin, kangge tiang jaler merdeka yang dia itu penduduk daerah tersebut. Wong mukim lanang merdeka. Saya gak ono budak merdeka. Niki hukumnya fardu kifayah. Lho lah wong wedoke kok gak ono niki. Nggih, dereng. Nah niki sing fardu kifayah. Kangge wong lanang tiang penduduk teng riku atau tiang sing mukim teng riku niki melaksanakan salat jamaah untuk salat maktubah niki hukumnya fardu kifayah. Sehingga Kanjeng Nabi ngendikaken ma min salatin fi qaryatin au badiyatin la tuqamu fihim al jamaah illa stahwadha alaihimus syaitan. Tidaklah 3 orang dari satu daerah atau dari satu badiah, satu kampung ingkang teng riku tidak mendirikan jamaah di dalamnya illa istahwadha alaihimus syaitan, sehingga kecuali akan dikupengi kalih setan. Jadi ditengeri karo setan, seneng setan. Fa alaika bil jamaah fa inna yaqulu dzanbu minal ghanamil qasiyah. Maka wajib bagimu melaksanakan jamaah karena itu akan jamaah itu akan menghapus dosa sebagaimana kambing itu memakan rumputnya. Jadi seneng. Jadi dosa niku koyok dipangan karo wedhus ngoten. Dia habis dipakan karo wedhus ketika orang itu melaksanakan salat jamaah. Pun yang ketiga hukumnya adalah sunnah. Salat jamaah hukumnya sunnah. Kapan? Untuk salat-salat sunnah ingkang teng riku memang disunnahkan dilakukan secara jamaah. Semacam napa? Semacam salat Id, salat istisqa niki sunnah dilaksanakan dengan berjamaah. Nopo angsal salat Id tanpa jamaah angsal. Nah, misalkan makanya winganane waktu riyaya sing wingi niku kan diharapkan salat Id di rumah masing-masing. Nah niki angsal. Jenengan salat Id no omahe dhewe-dhewe gak jamaah angsal. Karena hukum jamaahnya juga sunnah. Ngoten nggih, hukum jamaahnya sunnah. Termasuk khutbah Id niku nggih sunnah. Khutbah Id niku sunnah, beda lek Jum'ah. Beda nggih. Jadi salat Id niku jamaahnya sunnah, khutbahnya juga sunnah. Misalkan salat Id khotibe gak teko. Jadi salat Id ngundang khotib tibake dalane macet khotibe gak teko. Nah, terus akhirnya napa? Ya salat Id diimami wong kampung mboten usah khutbah niki nggih sah. Nah niki sah. Jadi misalkan napa jenenge mboten jamaah, misalkan salat Id dhewe-dhewe di omahe masing-masing niki nggih tetep sah. Ngoten nggih. Niki salat Id. Lajeng salat istisqa dan juga jamaatun nisa, jamaahe wong wedok. Dadi wong wedok niki hukume sunnah. Nggih, tidak menggugurkan fardu kifayah. Misalkan ngeten.
Teng mriki masjide gak ono sing jamaah blas kecuali wong wedok tok sak masjid sing imami ya wedok pisan. Blas gak ono jamaah wedok tok. Ya napa niki? Nggih niki tasik dereng menggugurkan fardu kifayah. Jadi cara napa sehingga niki mangke sing lanang niki kabeh dosa. Soalnya napa? Mboten nglakoni napa mboten nonton sama sekali ingkang melaksanakan jamaah ting masjid niku. Ngoten nggih. Lah niki lek wong wedok niku hukume sunnah. Dadi mboten sami. Hukume tiang jaler kali tiang estri untuk salat jamaah. Untuk salat maktubah niki mboten sami. Pun. Yang keempat hukumnya mubah, boleh. Napa? Fin nawafil allati la tusra'u fiha al jamaah. Untuk salat-salat sunnah ingkang tidak disyariatkan dilakukan secara jamaah. Semacam salat duha, salat qobliyah, salat ba'diyah. Niki tidak disunnahkan berjamaah, tapi berjamaah niki hukumnya boleh. Misalkan kayak di sekolahan biasanya sekolahan niku untuk membiasakan anak-anak sholat duha, maka teng riku dilaksanakan sholat duha secara berjamaah. Niki angsal. Utawa misalkan ngeten untuk mendidik supaya wong-wong niki sholat sunnah qobliyah, sholat sunnah ba'diyah, monggo sadurunge jamaah imamnya mengajak monggo sholat sunnah qobliyah. Nah niki nggih. Niki angsal. Niki salat sunnah qobliyah atau ba'diyah niki dilaksanakan secara jamaah. Niki hukumnya mubah, boleh. Boleh. Yang kelima, khilaful aula, tidak pantas. Nah, berbeda dengan keutamaan. Niki jenenge khilaful aula. Napa? Ingkana salatul imam adaun ingkana salatul imam adaan wal ma'mumu qadaan. Wal ma'mumi qadaan. Ketika imamnya niki salat ada dan makmum utawa waliane imame ngodoi, misalkan ana wong ngadeg imamnya fasik utawa imamnya pelaku bid'ah. Lah niki makruh berjamaah dengan kondisi semacam niku. Misalkan fasik niku nggih wong niku jane ya sembahyang bendino tapi jarine STMJ, salat terus maksiat jalan, ngoten nggih. STMJ salat terus maksiat jalan. Nanti misalkan nok tayupan ya teko ya ngombe, tapi ya jamaah ya salat, ngoten nggih. Utawa misalkan ya wis ngoten-ngoten niku. Dadi ya maksiat yang nglakoni. Bahkan maksiat sing ketok-ketok niku nggih nglakoni. Tapi nggih salate nggih sregep. Niki lek ngimami niki makruh. Ngoten nggih. Masih bacaane bagus tapi makruh. Ngoten. Atau pelaku bid'ah. Nah, pelaku bid'ah. Bid'ah niku nggih wis senengane gawe-gawe ingkang untuk ibadah-ibadah mahdhah niki dirubah-rubah atau nggih beberapa hal sing dipun sampaikan di awal nika niki hukumnya makruh berjamaah dengan imam ingkang semacam itu. Sampun. Ingkang nomor 7 haram ma'asihah. Haram tapi sah. Jamaah ini hukumnya haram tapi sah. Kados napa? Idza kanat fi ardin maksubatin. Ketika salatnya niku di tanah yang ghasab. Tanah ghasab niku misalkan tanahe niki ana tulisane dilarang masuk tempat ini ngoten nggih karo sing duwe. Kita alas mlebu ae wis salat ndek kono. Lah niki jenenge ghasab. Ghasab lemah. Ngoten, ghasab pemilik. Nah niki termasuk haram tapi sah. Ngoten. Atau misalkan tiang engkang kalau lek ngenteni jamaah niki sangat mungkin akan keluar dari waktunya. Ngenteni jamaah gak nyang-nyang padahal wis asar niku jam 3. Niki wis jam 3 kurang 5 menit. Ngenteni jamaah. Lah justru lek ngenteni jamaah bisa jadi malah salat niki di luar waktu. Nah,
Ya nopo? Ya niki malah mboten angsal, kudu ndang salat meskipun ijen. Pun. Niki sah tapi. Lajeng kalau yang haram dan tidak sah niku misalkan idza talafan musolah, imame karo makmume salate gak padha. Imame salat napa salat kusuf, salat gerhana, makmume salat fardu, salat zuhur. Nah niki mboten sah niki. Terus niku nggih, jadi ada pinten wau 7 hukumnya salat jamaah. Niki pun afdhaliyatul jamaah al-katsirah. Jamaah yang paling utama niku adalah jamaah ingkang jumlahnya paling banyak. Dadi wong jamaah isi wong 10 karo wong loro afdolan sing wong 10. 15 karo 14 apian sing 14. Ngoten nggih. Nah niku pada dasarnya seperti itu. Tapi suatu saat dalam satu kondisi niku mangke tidak demikian. Misalkan napa? Nalikane jamaah ingkang sedikit niki mangke tiyang ingkang dugi teng ngene jamaah sedikit niku niki mempengaruhi jamaah ingkang teng daerah tersebut. Misalkan ngeten, teng mriki lak masjid nggih, teng mriki wonten musala. Nah nggih, teng nggih mriki nggih wonten musala. Lek misalkan imame niku jamaah teng mriki kan jumlahe kathah. Teng mriki malih mboten wonten jamaah. Nah, lek salat jamaah ndek kene imame, ndek kono gak ono sing imami blas malih buyar malih sembayang dhewe-dhewe. Lah niki tiyang niki wau salat teng mriki niki lebih utama meskipun cuma sedikit. Ngoten nggih. Nah, ngoten. Yang kedua ketika imamnya jamaah yang akeh niku fasik. Sing kono imame genah, sing kene gak genah. Sing kene fasik misalkan gitu niku wau, sing STMJ niku wau. Niki imame ndek jamaah akeh. Teng niku imame genah, maka yang lebih utama yang sedikit meskipun yang sini banyak. Nah, pun. Nomor 3 ketika imamnya untuk jamaah yang banyak itu pelaku bid'ah. Semacam orang-orang Syiah Rafidhah atau orang Mujassimah. Mujassimah niku nyerupakno pangeran karo makhluk. Jadi pangeran duwe tangan, pangeran duwe sikil, pangeran niku ya lungguh, pangeran niku ya ngadeg. Niku jenenge Mujassimah, niku pelaku bid'ah. Maka ketika tengriku jamaahnya banyak tapi imamnya demikian, maka niki lebih utama jamaah yang sedikit. Pun. Yang keempat, ketika imamnya yang banyak itu adalah madhabnya berbeda. Nah, misalkan ngeten, kita kan madhabnya Syafi'i, ngeten. Mari ngono, sing tengriki niku jamaah wakeh. Tibae sing ngimami niku orang yang bermadhab Hanafi atau Maliki. Ini gak podo madhabnya. Sehingga ketika madhabnya mboten sami, niki wau menurut Syafi'i, contohnya, niki maca Fatihah kudu ono bismillah. Lek madhab Hanafi membaca bismillah niku bukan bagian dari Fatihah. Lah sehingga lek kondisi ngoten niku maka jamaah sedikit dengan satu madhab itu lebih baik daripada banyaknya orang tetapi madhabnya berbeda. Nah, pun nggih niku. Lajeng nomor gangsal ketika imamnya jamaah itu membaca napa Fatihahnya niku membacanya copet sementara makmumnya kendo. Nanti makmumnya niku macane kendo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Imamnya cepat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Akhirnya ketinggalan, akhirnya gak sempat maca Fatihah secara sempurna. Lah niki nggih lebih afdol yang sedikit. Titik tapi
sepadan, macane meh bareng. Nah, sementara sing imame kuatah niku terlalu cepat. Nah niku nggih sebaiknya yang sedikit. Nanti misalkan ono masalah di masjid kene copet, di musola kono sedengan. Lah afdal pundi? Nah, meskipun kathah niki mangke tidak afdal. Sampun. Niki lek wonten perbedaan imam dengan makmum. Pun. Ketika yang ke-6, ketika jamaah yang sedikit niki wau salatnya di waktu yang fadilah. Waktu yang fadilah. Kayak misalkan di awal waktu. Misalkan lek salat ngeten nggih maghrib niki wau di awal waktu teng mriki. Napa? Awal waktu teng mriko teng musala. Kula bandingaken sing cedhek mawon nggih. Teng mriko awal waktu, teng mriki akhir. Utawa asar lek teng mriki jam 5, teng mriko jam 3 awal waktu. Lah niki lebih afdol yang sedikit. Bun. Selanjutnya idza kanat al jama'atu al qalilatu tusalli fi ardin la syubhata fiha. Ketika salat jamaah yang jumlahnya sedikit niki wau berada di bumi yang tidak ada syubhat sama sekali. Jadi bukan tanah sengketa. Di masjid itu kudu masjid sengketa. Sing siji jamaah wakil tapi masjid lemah sengketa. Nah niki mangkane ndang diurus sing dereng gadah lemah. Masjid gak duwe lemah iki. Maksudnya dereng beres permasalahan tanah. Pun. Niku sementara saderenge kula lanjutaken menawi wonten ingkang badhe dipun diskusiaken monggo. Nggih. Okay. Salat Jumat niku nggih. Jadi niki permasalahane tiyang ingkang tidak salat Jumat di tempat yang wajib bagi dia. Ngoten sing gugurne keabsahan salat gugurne hitungan salat Jumat. Ngoten nggih. Misalkan ngeten. Kula niki tiang riki. Ingkang salat Jumatnya niku hitungane ini ngepres. Wonge mek 40. Nggih ngepres. Lek aku metu ki kok gak jangkep 40. Ngoten, gak jangkep 40. Lah niki kula niku nggadah kewajiban untuk jangkepi teng riki niki nggadah kewajiban. Tapi lek misalkan jumlah niki kathah niki ada dua pilihan. Nggih, angsal napa misalkan teng di luar tempat niku atau di tempat niku atau di napa di masjid yang dia seharusnya Jumatan teng niku. Makane ngeten. Wonten seorang ulama niku nate lek ana wong kok sowan pas dina Jumat niku mesti muring-muring. Pas dina Jumat wong adoh. Kowe lha apa rene? Amu iku lak wajib Jumatan ndek kono, gak wajib Jumatan ndek kene. Ngoten nggih. Saya napa mboten menggugurkan napa tidak gak mas yo wonge teko karo gak teko niku lho Jumatan tengene daerah sing dudu omahe niki tidak mboten mempengaruhi. Tapi lek sing tiyang sing hitungane mempengaruhi, lah niki nggih kudu hadir teng tempat niku. Ngoten, kudu hadir teng tempat niku. Nah, niki bagaimana tiang ingkang demikian, maka kalau orang niku kok menjangkepi hitungane Jumatan sing 40, maka harus Jumatan di tempat tersebut. Tapi lek afdolnya begitu lek teng riku jumlahe wis akeh. Tapi lek jumlahe mek titik ya wajib Jumatan teng riku lek gak ngono malah gak sah. Nggih. Ngoten nggih. Tapi lek kondisine ngeten misalkan mazhabe gak padha. Nggih. Carane mazhab utawa gak cocok. Napa jenenge aku ndek kene iki gak cocok. Misalkan wis pokoke gak
gak cocok karo jamaah kene. Terus jamaah di tempat lain yang lebih cocok niku nggih mboten napa-napa. Ngoten nggih. Jadi niki bahasan teng ngene ta'addudul Jum'ah. Jadi Jumatan sing jumlahnya lebih dari 1. Ngoten nggih. Nggih. Oh, jumlah jamaahipun. Oh, nggih. Ngeten sebenarnya nggih. Masalah lek 40 niku sebenarnya mboten hitungane qaryah. 40 niku hitungan tangga. Nah, nek tengene kitab napa sing cilik nika? Taisirul Khalaq niku kan sapa sing disebut tangga? Tangga niku 40 omah di setiap arah. Itu 40 rumah niku hitungan tangga, mboten hitungan napa ta'addudul Jum'ah niku ingkang napa lek niki nggih sing ketat teng ngene kitab riyen sing ketat untuk pendapat yang pertama niku dalam satu qaryah atau dalam satu balad napa qaryah nggih itu tidak boleh lebih dari satu Jum'ah. Lebih dari satu Jum'ah. Ketika tidak ada hal-hal yang memperbolehkan. Napa yang memperbolehkan? Pertama, tempat masjid yang pertama tidak cukup. Yang kedua, kelompok yang pertama dan yang kelompok yang dua ini gak cocok. Nah, di ngedekno dhewe-dhewe. Jadi mboten 40 rumah wau tapi satu balad. Hitungane teng riku niku lek cara ngriki kados mungkin sak kecamatan. Sak kecamatan niku hitungane nggih ana pasare, ana pengadilane. Dadi lek teng mriki berarti KUA, wonten keamanan, wonten polisi. Lah kantor polisi mek setunggal sak kecamatan nggih. Berarti hitungan zaman riyen niku satu kecamatan hanya boleh satu masjid. Satu Jumat bukan satu masjid, satu Jumatan. Nah niku. Lek zaman singen ngoten. Tapi itu oleh tengene kitab Mizan Kubra niku disebutkan ngeten. Singen niku Jumatan lebih dari satu itu menampakkan adanya orang pemberontak. Nah, wong berontak nang ngene imam. Berontak tengene imam. Sehingga sekarang sudah tidak seperti itu. Justru dengan lebih dari satu itu ada fadilah syiar. Napa? Syiar napa? Lebih menampakkan Islam. Ngoten. Nah niku malih ta'addud semacam itu diperbolehkan. Ngoten nggih. Jadi ilatnya sudah tidak ada. Lek singen kok ana Jumatan sing dilakukan oleh khalifah terus bikin Jumatan baru niki dia kelompok pemberontak. Nah ngoten. Ngoten nggih. Niku ta'addud, masalah ta'addud Jum'ah. Jadi lek masalah sing 40 rumah niki wau hitungan tetangga. Sanes hitungan ta'addudul Jum'ah. Ngoten insyaallah ngoten nggih. Insyaallah ngoten. Niku nggih sementara ingkang saged kawula aturaken mugi-mugi sekedhik niki ndadosaken ilmu ingkang bermanfaat, kita sedaya dipun paringi kekuatan, dipun paringi napa ati ingkang selalu ingin melakukan salat secara berjamaah sehingga kita sedaya niki dipun paringi keberkahan umur, keberkahan rezeki, keberkahan keluarga dan keberkahan alam dan masyarakat di sekitar kita. Allahumma amin. Makadan monggo kita akhiri kanthi doa kanthi suratul Fatihah dilanjutkan kali doa kafaratul majlis ala hadiniyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ala man wasala fis shalih al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim.
siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal afu minkum, nyun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.